agama esane kang mulya uga direwangi rekoso lewat sedaya barake agama supaya urip bisa mulya kudu nyerah marang sing kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang lima syahadat salat zakat puasa kaji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang lima syahadat salat zakat puasa kaji lamun kuwasa jamane wali songo nyabane agama esane kang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya nyabane agama supaya urip bisa mulya kudu nyerah marang sing kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang syahadat salat zakat puasa kaji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang lima syahadat salat zakat puasa kaji lamun kuwasa